Sugeng enjing sedaya kepanggih malih wonten pasinaon basa Jawa. Ing video iki bakal tak andharake materi ngenani cerkak. Nanging sadurunge mlebu ing materi cerkak, tak andharake dhisik ngenani jenis-jenis karya fiksi lan titikane karya fiksi. Karya fiksi utawa bisa diarani karya ora nyata. Jinise karya fiksi kayata novel, cerpen, drama, sinetron, telenovela, lan sapanunggalane. Ciri utawa titikane tulisan fiksi: sifate rekan utawa imajinatif, migunakake basa sastra, migunakake tembung, ukara, lelewaning basa sing bébas, ora sakbenere utawa konotatif, aturan basa ora baku, nduwèni sifat opini, nyentuh ing rasa, lan nduwèni pesen moral utawa amanat tartamtu. Langsung wae, ing kene jenis karya fiksi sing tak rembak yaiku ngenani cerkak utawa cerita cekak. Cerkak utawa cerpen yaiku crita gancaran kang ngandharake kedadeyan saka wiwitan nganti pungkasan kanthi cekak wae utawa langsung tamat. Ciri utawa titikane cerkak: titikane cerkak yaiku awujud gancaran, ceritane ora dawa, isine padhet, ukarane ringkes, basane mantes tur gampang dingerteni, dawane crita ing antarane 1 nganti 5 kaca, kawangun saka saperangan unsur intrinsik lan ekstrinsik, ngandhut piweling, pitutur, pasemon, lan sapanunggalane. Lanjut, jinise cerkak: siji, cerkak sejati. Cerkak sejati yaiku crita cekak kang ngandharake prakara kang kerep ditemoni ing masyarakat kayata prakara keluarga, katresnan, sosial, ekonomi, pendidikan, agama, lan sapanunggalane. Loro, cerkak romansa cuwil. Cerkak romansa cuwil ya iku crita cekak kang nyritakake babagan asmara para nom-noman.
Telu, cerkak alaming lelembut. Cerkak alaming lelembut ya iku crita cekak kang ana sesambungane karo bangsane lelembut kayata demit, setan, tuyul lan sapanunggalane. Lanjut, struktur cerkak. Siji, ana pembuka utawa orientasi, ya iku pérangan kang nuduhake pambukaning crita arupa nepangake paraga utawa latar. Loro, pasulayan utawa komplikasi, ya iku pérangan kang nuduhake prakara utawa konflik. Telu, pangudari prakara utawa resolusi, ya iku arupa cara ngrampungaké prakara jroning crita, bisa kanthi cara apik, bisa kanthi cara ala. Ya kuwi mau kurang luwihe sing bisa tak andharake. Matur nuwun.